Qala anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Saking Nabi sallallahu alaihi wasallam bilih Kanjeng Nabi ngendika, al ummahatu arbaun, ummul adwiyati wa ummul adabi wa ummul ibadati wa ummul amani. Fa ummul adwiyati qillatul akli wa ummul adabi qillatul kalami wa ummul ibadati qillatud dzunubi wa ummul amani as-sabru atau kama qala alaihi salatu wassalam. Al ummahatu arbaun, induk dari semua urusan itu 4. Induk semua urusan itu ada 4. Induk itu nek cara Jawane ini apa, Pak? Napa? Mbok-mbokan. Lah, mbok-mbokan punjeran, mbok-mbokan gitu. Sumber nama pusat gitu. Induk dari urusan, semua urusan itu ada 4. Monggo mungkin dipun penggali nggih. Nah, Ummul adwiyah, induknya obat. Wa ummul adabi, induknya adab. Wa ummul ibadati, induknya ibadah. Wa ummul amani, induknya cita-cita, keinginan. Maka Rasulullah mengatakan, fa ummul adwiyati iya qillatul akli, maka induknya obat adalah sedikit makan. Bapak Ibu menawi pengen sehat, rumusipun Kanjeng Nabi niku sedikit makan, ampun nuruti napa? Nafsu makan, ampun nuruti karep kuliner. Jenengan umpama pengen dahar niku nggih, Pak. Wiwit saking Masaran dumugi Sragen niku soto tok niku maceme enten lha. Enten sing buthok, enten sing bening, enten sing delik, enten sing mboten delik. Niku namung jenis soto mawon. Dereng mengke bakso. Bakso niku enten sing bakso beranak, enten bakso napa bakso mercon, enten bakso wah pun model mie ayam nggih ngoten. Wis sak model-modele daharan niku sakniki kaya-kaya diujo, Pak. Gitu, kaya-kaya diujo. Nah, unjuan nggih ngoten, Pak. Unjuan niku sak werna-wernane enten. Riyen niku namanya unjuan nggih namung ya teh, es teh. Sakniki sak werna-wernane enten werna ijo, abang, kuning, ungu. Wah, sing dhisik werna mboten ngira sakniki enten. Nggih. Mila menawi kula lan panjenengan gitu, kepinginan dahar niku dituruti kabeh. Nyemplung ten jero weteng kabeh niku. Wah niku mengke akhire do sakit. Leres mboten? Jenengan cobi. Pokoke anggere pengen iki turuti, pengen iki turuti, pengen iki turuti. Wes. Nggih. Sing nggo nuruti apa are? Lah gitu. Sing nggo nuruti apa? Guys, saya kabar nyauri. Maksudnya kula ngeten nggih, Bapak Ibu. Maksudnya kula ngeten. Gitu. Nggih kadang nama hukum asal dari makan gitu. Hukum asal dari makan itu kan boleh. Dahar napa mawon iku hukum asalnya boleh. Illa madalla dalil ala khilafihi, kecuali ada dalil yang menyebutkan larangan. Jadi secara hukum asal dahar napa mawon iku entuk. Lah napa mboten itu to mangan marak niku nggih entuk mawon, gitu, entuk mawon. Dalile napa enten, gitu. Bahwa Rasulullah SAW menyebutkan tidaklah seorang anak turun Nabi Adam, gitu, kita manusia itu, ya, tidak ada tempat atau wadah yang lebih jelek yang diisi oleh manusia kecuali mengisi perutnya dengan makanan. Kalaupun harus dia mengisi dengan makanan, dalam perutnya itu diisi dengan makanan, maka hendaklah ia mengisi perutnya sepertiga untuk makan, sepertiga
untuk air, sepertiga untuk udara. Gitu. Niku idealnya ngoten niku. Nggih, dahar sak protigan. Tapi yo cak-cakan yo angel. Iki tarane ngitung sak protelon iki piye ngoten niku. Wah. Napa meneh nek pun ketemu lawah enak lah, lawah enak yo trimo nggur sak telon lho. Mungkin tetep nggih, tetep waduh eman-eman kan ngoten. Nah, pilih warak. Lah, Bapak Ibu, apakah makan dengan kenyang dahar warak niku napa mboten entuk? Entuk. Nggih. Boleh. Dalilipun apa? Ketika Rasulullah SAW, gitu, Rasulullah SAW setunggalipun wekdal dahar sareng kalih para sahabat ingkang manggen wonten Masjid Nabawi, nggih, para ahlu sufah. Ahlu sufah niku para sahabat ingkang sinau agami wonten ing Masjid Nabawi, nggih, termasuk Abu Hurairah. Maka ada seorang sahabat yang memberikan sedekah makanan, sehingga para ahlu sufah tadi ikut makan bareng-bareng, dahar sareng-sareng. Maka Rasulullah pun ikut bergabung dengan mereka. Ketika itu Rasulullah memerintahkan kepada Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, ayo tanduk melih. Sampun Kanjeng Nabi, ayo tanduk melih. Sampun kula pun melih-melih. Kanjeng Nabi dawuh, ayo tanduk melih, tanduk melih. Berarti Rasulullah SAW memberikan kesempatan kepada Abu Hurairah, gitu, untuk tanduk. Jadi darat tanduk, nah tanduk ini nggih entuk mawon kan ngoten niku. Terus kisah kedua. Pada saat perang Khandaq, Rasulullah SAW, para kaum muslimin yang ada di Madinah itu sedang diembargo secara ekonomi. Dan terus kaum muslimin itu dikepung oleh pasukan sekutu, gitu. Mereka tidak bisa menikmati sumber makanan yang datang dari luar Madinah. Lah ten Madinah niku dangu sumber makanannya sudah ngoten niku. Karena dikepung oleh pasukan sekutu, sampai-sampai para sahabat banyak yang kelaparan. Bahkan bukan hanya para sahabat, Rasulullah pun pernah mengalami, ya, perut beliau diisi dengan 3 buah batu. Jadi saking luwene ajeng dahar mboten enten bahan sing didahar, Kanjeng Nabi niku madarane diganjel watu cacahe 3, ditaleni, Pak. Saking ngampet luwe. Ing atase tiyang ingkang dipun jamin swarga mawon nate kaliren, nate keluwen. Jenengan nggih nate keluwen, Pak? Pun nate? Dereng nate? Oh, pun nate. Mbah riyen pun nate nek sakniki cah nom-nom niku lha mboten yae. Cah nom-nom niki angger dahar ya semega. Mboten nate kaliren. Nah, sampai Rasulullah niku madarane diganjel watu. Nah, sahabat Jabir bin Abdillah mboten tega, ya Allah, kok ya nganti Kanjeng Nabi kok ana madarane diganjel watu. Akhire napa Jabir bin Abdillah kondur nalika kerja bakti ndamel parit niku terus kondur rembakan kalih garwane. Lah ya to, iki ya Kanjeng Nabi kok ya madarane diganjel watu. Ayo saiki awake dhewe gawe seneng Kanjeng Nabi. Lah pripun? Awake dhewe duwe wedhus, ayo ndak dibeleh nang diolah. Jadi zaman para sahabat niku do pinter-pinter, Pak. Dadi mbeleh wedhus yo dinyangi dhewe. Mboten kaya sakniki. Niki korbane ajeng mbeleh wedhus mboten wani. Gitu. Dadak dititipke panitia. Nah, Jabir bin Abdillah saat itu kemudian menyembelih seekor kambing, kemudian dimasak. Bareng pun sumadyo, ya, pun siap didahar. Ya, Jabir bin Abdillah sowan Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, panjenengan katuran tindakan griya kula. Lah enten apa? Monggo kula damelke kambing guling. Wis, pleng-pleng enten, sate enten pun, sak werna-wernane enten. Lah Rasulullah kemudian mengajak serta Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Ya diajak tindak mriku. Lah tiyang sekawan. Lah mlebet ten daleme Jabir bin Abdillah dahar. Nah, pada saat itu Abu Bakar ditanya oleh Rasulullah, "Ya Abu Bakar, sudahkah kenyang engkau? Sudah kenyang?" "Sampun." "Ayo tanduk melih." "Sampun Kanjeng Nabi." "Tanduk melih." "Sampun." Jadi keempat sahabat ini ditawari Rasulullah untuk makan lagi, sampai akhirnya mereka makan dengan kenyang
setelah mereka makan dengan kenyangnya, Rasulullah keluar dari rumah Jabir dan memanggil semua sahabat yang saat itu kerja bakti. Lebih dari 300 sahabat yang sedang kerja bakti diundang ke rumahnya Jabir. Jabir bin Abdillah kemudian deg-degan, walah ini mungkin cukup boten iki. Nah, namung napa wedhus cilik ini pripun didongani awet barokah donganipun Kanjeng Nabi terus saged nyekapi sedaya sahabat ingkang sami nyambut damel sedaya warak kabeh. Mila dua dalil ini kemudian dijadikan dasar oleh para ulama bahwa makan dalam keadaan kenyang niku nggih entuk-entuk mawon. Nanging ternyata tiyang ingkang terlalu nuruti dahar terus, warak terus niku akibatnya mboten sae. Akibatnya mboten sae. Kenging napa? Tiyang niku menawi napa nggih? Madarane kebak terus, gitu. Napa meneh sakniki enten wulangan napa sehari makan 3 kali niku nek digoleki dalil nggih mboten enten kok. Mboten enten. Nggih, keluarga Rasulullah itu disebutkan oleh para ulama makan sehari hanya 2 kali. Makanya keluarga Rasulullah terbiasa puasa pun kulino napa madarane niku pun kulino dahare namung ping kalih. Mila dibiasake poso ya enteng-enteng mawon. Awake dhewe niku nindakake poso ya rada abot gara-gara niki wetenge niki pun kulino ping 3 kok. Ya mangke 3 ping 2 nageh. Lho, iki wayahe ngoten niku. Wong nyatane awake dhewe poso Ramadan ya enteng-enteng mawon. Gitu. Lah barang dienggo sawale rada polah lho. Lah iki piye iki? Nggih to, kan ngoten. Nah, mila para ulama mengatakan, orang yang banyak makan maka dia akan menjadi ngantuk. Pun warak niku ujung-ujungnya angop. Dadi ungap angop niku gara-gara warak. Kan ngoten. Orang yang banyak ngantuk dia akan banyak tidur. Orang yang banyak tidur maka dia akan malas. Megah. Ajeng napa-napa megah. Sakniki modele istilahnya mager, malas bergerak. Oh, gitu. Napa-napa megah. Mila Rasulullah SAW nuntunaken dumateng kita supados nguri-uri ngibadah siam sunnah. Gitu. Siam sunnah kados ingkang kita aturaken nggih, ingkang paling sae siamipun Nabi Daud, gitu, sedinten siam, sedinten boten. Kenging napa kok yang paling baik siamnya Nabi Daud? Karena Nabi Daud mengajarkan kepada kita sehari bersyukur, sehari bersabar. Nalika mboten poso pikantuk nikmat bersyukur, nalika nembe siam ngrasake rekoso niku sabar. Maka Nabi Daud mengajarkan kepada kita untuk menghiasi hidup kita dengan syukur dan sabar. Ewadene siam Daud kok ya kabotan, ya didamel Senin Kemis. Senin Kemis kabotan didamel minimal sebulan sepisan niku minimal 3 dinten. Nah niki mila ketika kita menjaga makan napa melih yang yuswanipun sampun mlebet napa 40 ke atas nggih, umur 40 munggah niki pun warning nggih. Nasine disudo. Ampun nuruti dahar nasi terus sing legi-legi gitu. Kula yakin mbah-mbah sing sepuh-sepuh niki ngrasake. Walah, bareng tak nggo poso ya penak awakku. Wah, bareng nuruti mangan ae lho. Ning awak mboten penak. Nah niki, mila ummul adwiyati huwa qillatul akli. Ketika kita ingin sehat, maka mengurangi makan. Insyaallah menawi kula lan panjenengan menjaga ya, pola makan ya, karena hampir bisa dipastikan sumber penyakit itu ada di lambung. Ya, napa-napa mlebu kabeh. Wah, niku menjadi sumber penyakit. Nomor setunggal nggih. Nomor kali. Wa ummul adabi hiya qillatul kalam. Sumber utawi induknya adab adalah sedikit bicara. Mboten kathah ngendikan. Ya, man kasura kalamuhu kasura khata'uhu. Barang siapa yang banyak bicara maka dia akan banyak salahnya. Tiyang niku menawi ngendikane kathah niku biasane salahe nggih kathah, ngendikane kathah.
Nek pun napa salahe kathah berarti dosane kathah. Nek pun dosane kathah berarti pripun Pak? Mlayune ten pundi? Lah niku qillatul kalam. Mila Rasulullah SAW ngendika wonten setunggalipun hadisipun, "Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyakul khairan au liyasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah dia berkata baik atau lebih baik diam. Kadang-kadang ngempet ucapan niku angel, Pak. Ngempet ucapan niku angel. Mergo pun kulino ceramah, pun kulino ngisi pengajian niku barang kon meneng angel iki. Kula enten cerita, enten sederek kula niku senengane ngisi pengajian, senengane ngisi seminar, training ngaten niku bareng lara ditiliki tanggane, malah sing tilik diceramahi. Matur nuwun Pakde pun kersa tuwi nggih pancen gesang niku nggih kedah sabar, kula nembe diuji kalih Gusti Allah sabar nggih niki mengke kula sabar malah ceramah suwe banget. Lah sing tilik ya judet. Iki piye to ditiliki malah nyramahi sing tilik. Lah kulino ceramah. Mboten saged ngampet. Lha kala-kala meneng melu ngrungokke melu kan Kanjeng Nabi ngendika, ya ta, para ulama ngendika. Ya, kenapa kita diberikan telinga, dua telinga dan satu mulut? Karena kita diperintahkan lebih banyak mendengar daripada ngomong. Neng yo angel wong kulino ceramah kan meneng ya angel ngoten niku. Ya toh? Ngeten cerita Pak, ini cerita kisah. Ngeten. Kula waske iki. Niki kisah nyata. Kula mendatangkan saking kitab Umdatul Ahkam nggih. Ja'a a'rabiyun fabala fi ta'ifatil masjidi. An Anas bin Malikin. Ja'a a'rabiyun fabala fi ta'ifatil masjidi. Fazajarahu an-nasu. Fanahahumun nabiyyu falamma qada baulahu amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin min ma'in fa uhriqa alaihi. Dari Anas bin Malik, Rasulullah bersabda bahwa dari Anas bin Malik, dia bercerita suatu hari datang seorang Arab Badui. Pun nanti ulaturke dereng niki. Seorang Arab Badui datang ke Masjid Nabawi ketika para sahabat sedang menunggu sholat menjelang sholat maghrib. Ya, para sahabat sampun sami lenggah, gitu, siap-siap ajeng nindakake sholat. Zaman riyen masjid dereng enten payone ngeten iki, sih bukaan. Nah, nalika para sahabat sami lenggah wonten masjid, tiba-tiba kok enten seorang Arab dusun, gitu, tiang Arab Badui, tiang Arab dusun dumugi masjid kraos pengen toyan. Lajeng tiang kala wau tumuju dateng pojok masjid, langsung toyan ten pojokan masjid. Fazajarahun nasu, maka para sahabat yang saat itu ada di masjid membentaknya, nyengeni kabeh, sak masjid do muring. Lah pripun ngenteni ajeng salat maghrib, ngerti-ngerti yang ndul-ndul tempejokan niku. Kita toyan. Umpama jenengan enten tak kira ya melu muni-muni ya. Wah, ora benar. Wah, masjid malah diuyohi anten-anten niku. Gitu. Lah niki sedaya sing ten masjid do muring-muring. Fazajarun nas. Ingkang boten duka namung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kendel. Kendel. Nalika Kanjeng Nabi menangi, para sahabat sami getak niki wau. Tiyang sing nembe toyan wau, Kanjeng Nabi lajeng fanahahumun nabi. Ayo aja mbok sengeni, ben ditutukne sik, aja disengeni. Stop. Kan ngoten. Stop, aja disengeni. Nah, tiyang kala mau ngertos. Wah, wong sak masjid nyengeni aku kabeh. Sing ora nyengeni nggur siji. Sing dadi boloku nggur siji. Sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Oh ya, tak titeni. Jadi sak masjid iki getheng aku kabeh, nyengeni aku kabeh, sing dadi boloku nggur siji. Ya. Tiyang kala mau nuntaske anggene toyan. Ditutukne lega wong pun enten sing belani. Nah, lega aman. Nah, barang pun tutuklah toyan mau. Falamma qada baulahu, maka ketika sudah selesai, ya, ini mau terus bersuci di situ, terus amaron nabiyyu bidzanubin min ma'in fa uhriqa alaihi. Maka Nabi memerintahkan kepada salah seorang sahabat
mendet toyo, mengambil seember air, kemudian diperintahkan untuk menyiramnya, mengguyurnya. Ayo, dan dikerucuk, banyune mau pejane tem mriko yo, dikerucuk saember. Nah, coba Pak, panjenengan pirsani. Ada sebagian sahabat, para sahabat yang saat itu menyaksikan kemungkaran. Ini kan mungkar, wong gene ngerti masjid, napa toh? Masjid barang suci, tempat yang paling mulia. Wong ngerti-ngerti kok enten tiyang dugi terus toyan ten mriku. Kan iki perbuatan mungkar. Para sahabat sami berontak, gitu. Berontak. Oh niki kemungkaran, langsung digwetak. Tapi Rasulullah SAW, rumangsane para sahabat ngengeni niku wau rumangsane bener. Gitu. Rumangsane bener. Tapi ternyata di mata Rasulullah sikap para sahabat kalau wau mboten leres. Salah. Ternyata Rasulullah kendel. Justru Rasulullah melarang mereka untuk memarahi. Kenging apa kok malah disengen, malah dilarang Kanjeng Nabi. Nah, Rasulullah SAW, kenapa Rasulullah kemudian melarang mereka? Nah, ini dipun terangaken. Ya. Walakinna sahibul khuluqil karim. Akan tetapi Rasulullah yang mempunyai akhlak yang mulia, alladzi ba'atsa bitabsyiri wat taisir, yang beliau diutus dengan membawa kabar gembira dan membawa kemudahan, kabar yang memudahkan. Walima yu'allimahu min khalil a'rabi, dan karena Nabi ingin memberikan pelajaran kepada orang Arab Badui tadi, pengen paring wulangan datang tiang Arab niku wau. Nahahum an zajrihi. Rasulullah melarang sahabat untuk memarahinya. Ngeten, Pak. Kanjeng Nabi niku mboten nyengeni niku mergo enten tujuane. Tujuan pertama, nalika para sahabat menangi enten tiyang toyan ten masjid, maka ada dua kerusakan yang timbul. Nggih. Ya, dadi enten wong toyan ten masjid, nalika dheweke tumindak niku langsung digetak, disengeni. Kenapa Rasulullah tidak memarahi? Maka para ulama mengatakan, inda tazakhumil mafasidi yurtakabu akhafuha. Jika terjadi dua kerusakan, maka pilihannya adalah mengambil kerusakan yang lebih ringan. Niki wau enten tiyang toyan, siji masjidnya dadi najis, gitu. Nek niki mau disengeni, najise mesti mengke tambah nyebar. Lah wong nembe toyan nedeng-nedengi toyan digetak. Gitu, nek mboten getak mengke dheweke wedi saged-saged semaput. Wah, kono wis najis, wis ngurus wong semaput. Umpama utawi digetak saking wedi mlayu. Lah mlayu malah mecer-mecer. Loh. Niku berarti madorot. Ya, itu berarti madorot. Rasulullah menduga itu. Wah, iki nek tak sengeni malah tambah ngene. Ditokne, gitu. Yang kedua, niku mengke wong niku nek kula sengeni, ya kula ajeng ngandani wong niku, wong disengeni iki dikandani mesti ya wegah napa. Umpama jenengan badhe sengeni terus dikandani kan ya angel. Wegah. Sengeni ae. Nah, ngoten. Maka Rasulullah SAW memilih diam, wis ben ditokne, asale toyan ya ben ditutupne mriku. Lah mengke malah manggone nggon sak nggon niku. Nanti rampung sak nggon niku. Ya. Lah keuntungane napa? Bareng pun rampung tiyang kala wau ndonga, ya Allah wis lega tenan. Bareng pun lega tiyang kala wau ndonga. Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, berikanlah rahmatmu kepadaku dan kepada Muhammad, dan jangan engkau berikan rahmatmu kepada selain kami berdua. Yes. Pokoknya rahmate Gusti Allah diparingi namung tiyang kalih mawon, sing toyan kalih Kanjeng Nabi. Liyane sing getaki mawon mboten sah diparingi rahmat mawon. Wong galak-galak kabeh. Kan ngoten. Niki, mila kadang-kadang ngempet ucapan, gitu. Niku yo angel, Pak. Semangat nahi mungkar nggih sae jane. Tapi kadang-kadang dalam batas tertentu melarang sesuatu itu butuh
timing, butuh waktu. Oh niki kira-kira nek kula sengeni sakniki kira-kira marai apik napa malah ruwet burine. Nah, mila kadang-kadang nahi mungkar itu kadang-kadang boleh untuk ditunda mangke mawon. Nggih, mangke mawon. Karena kaidahnya inda tazakhumil mafasidi yurtakabu akhafuha. Jika bertemu dua kerusakan, maka pilihannya adalah mengambil kerusakan yang lebih ringan. Bapak Ibu menawi enten pilihan lurah napa pilihan bupati napa pilihan gubernur niku kan ideale ya milih ya sijine soleh, sijine mursal. Kan ngoten. Milih cetha. Lah ning delalah kadang-kadang sing dipilih ya padha mursale. Sing dipilih harus piye iki? Mila dipilih dipetung-petung, oh iki kira-kira mengko nek dadi luwih apik tinimbang sing niki. Sinaosa kadang-kadang leh ngandhaki ya beda-beda. Mila menahan ucapan itu bukan perkara mudah. Gitu? Menahan ucapan, mengurangi intensitas ucapan itu kadang-kadang juga bukan perkara yang mudah. Mu'adz bin Jabal nate ngimami sholat jamaah. Mu'adz bin Jabal niku apal Quran, Pak. Ngerti dikan ngimami yo gandeng apal Quran yo digawe sing dawa. Belalah sholat ngisak sing diwaca surat Al-Baqarah 286 ayat ngapal gitu. Zaman para sahabat niku sami apal, Pak. Tapi momenten niki mengke kula maos Al-Baqarah jenengan ampun khawatir. Pol-pole ya 5 ayat. Mboten kula ya mboten apal nganti 3 juz. Nek sak juz ya cek mayak-mayak ngoten. Tapi nek 3 juz mboten apal. Lah para sahabat yang apal sing diwaca Al-Baqarah komplit, Pak. Wah, salat Isya sing diwaca Al-Baqarah umpama jam 7 komat niku kira-kira rampung jam pinten niku? 3 juz niku. Maca Quran ngeten iki kalih maca Quran dadi imam salat niku beda, Pak. Nek maca Quran biasa niku saged cepet. Nek maca kangge ngimam niku biasane rada suwe. Nah, umpama jenengan sak juz maca Quran biasa ngeten niku mungkin ya 20 menit rampung. Ning nek ngimami mboten saged, mesti luwih suwe. Nah, gandeng Mu'adz bin Jabal semangat ngimami sing diwaca yo ngampet ngime napa pengen ngimami sing cendak yo mung duwe ya diimami dawa. Lah akhirnya enten sahabat ingkang mboten kuat. Walah iki 3 juz iki ku teko jam piro iki? Akhirnya enten sing nyopot dibatalke salate. Mundur. Wes kesuwen iki 286 ayat batalke. Langsung batalke mundur salat dhewe. Salat cepet ina atau ina wae lah. Apane? Nek mau jenengan nggih, remen nggih, Pak. Rakaat kedua ina atau ina matuk gitu. Kan ngoten. Kalau senengane malah seneng uangnya itu ganjaran. Lah terus tiyang mau nyopot batalke salat, mundur ten wingking mriko, salat dhewe, cepet rampung mulih. Liyane dereng rampung 3 juz. Nah. Lah bareng salatipun rampung terus bar salat dadi rembukan. Anu mau, ndek mau enten sing mboten kuat nyopot mau. Sapa to? Si fulan niku lho. Walah, ketoke anu gak kuat terus nyopot. Rembukan ten mburi dumugi imam. Imame krungu, enten apa? Anu Mas Imam, jenengan nek maca surat kesuwen. Lha napa? Niku wonten sing nyopot kok. Oh, batalke salat terus salat dhewe. Lan pundi piyantone? Wis mulih jenengan ngimami suwene ra umum. Wah, akhire mantuk. Oh, lah wong munafik. Wah, Mu'adz bin Jabal kemudian memvonis orang tadi sebagai orang munafik niku. Makmume kudu nurut imam kok. Imame Al-Baqarah kok malah nyopot. Akhirnya pripun? Nah, pun dugi dalem to, Pak. Pun dugi dalem tanggane cerita, "Mas, ndek mau jenengan dirembuk nang masjid." Lho, dirembuk apa? Jenengan kan mboten rampung asale jamaah. Iya, ora kuat aku teko Al-Baqarah. Jenengan diarani munafik lho, Mas. Lho, mosok to kula diarani munafik?
Nggih kok. Waduh, repot iki. Nah, tak lapor Kanjeng Nabi. Wah, akhirnya tiyang mau mboten trima. Sowan Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, nek dalu niku kula salat jamaah Isya kalih Muad bin Jabal. Dicritani kabeh. Lah kula ngerti-ngerti diduding munafik. Pripun iki? Nah, akhirnya Rasulullah SAW bertanya, "Lek jenengan ceritane pripun kok nganti mboten kuat?" Ya Rasulullah, saya itu seorang pekerja berat. Besok pagi saya harus menyirami ladang yang begitu luas. Lah nek kula nuruti salat Isya Al-Baqarah lah, sesuk tenaga kula niku digunakake. Nek cara sakniki sesuk niku kula nglarek telung pathok. Gampangane ngoten niku. Sesuk niku gawean kula abot, pele-pele lan kula teko jam 10 lah, Isya teko jam 10. Pripun? Wah kula mboten kuat, sesuk piye? Akhirnya kula batalke. Oh ngoten nggih. Nggih pun imame ditimbali mriki. Wah, Muad bin Jabal ditimbali Kanjeng Nabi. Begitu Muad bin Jabal datang, Rasulullah bertanya kepadanya, "Benar, apakah benar?" "Nggih, ya Rasulullah, betul. Saya ngimami dengan surat Al-Baqarah selesai." Maka Rasulullah bertanya kepadanya, "Afattanun anta ya Muad? Afattanun anta ya Muad? Afattanun anta ya Muad?" Wahai Muad, apakah kamu ingin membuat fitnah di kalangan umatmu? Nek cara sakniki cara Jawane jenengan ngimami lho mari geger ae. Faqra, maka bacalah wahai Muad, wasyamsi wadduhaha. Oh, sing diwaca wasyamsi wadduhaha mawon. Utawa sabbihisma. Lah niku. Ampun Al-Baqarah. Umatnya dereng siap Al-Baqarah, jenengan wacake Al-Baqarah. Nah, niki Pak. Jadi kadang-kadang ngempet ucapan niku suatu perkara yang berat karena sudah terbiasa niku Pak. Nggih. Kula lajeng nggih niku mau. Qillatul kalam. Nomor 3. Wa umul ibadati qillatuz dzunubi. Induknya ibadah adalah sedikitnya dosa. Induknya ibadah adalah sedikitnya dosa. Jadi dosa niku tambah kathah dosane, tambah wegah leh ibadah. Tambah sithik dosane, tambah semangat leh ngibadah. Dadi umpama awake dhewe ngibadah rada aras-arasen, ketoke gara-gara dosane kathah. Kan gampang kok. Angger krungu adzan anyar niku oh dosane kathah. Lah, ya ini sadan. Berarti dosane nembe kandel. Tandane gampil mawon, gitu. Niku. Terus pengaruh dosa maksiat itu kemana-mana. Imam Ibnul Qayyim menyebutkan dalam kitab Al-Fawaid ing antawisipun pengaruh napa nggih? Pengaruh tumindak dosa niku yang pertama diantaranya adalah khirmanul ilmi, terhalangnya ilmu. Ilmu diulang ngaji bola-bali mboten enten sing nyentel. Anu Mbah, keng pengajian Mbah? Yo, lah entuk-entukane apa? Mbah mau lali. Berarti ketoke gara-gara dosane akeh. Dadi dosa, kenapa kok dosa tumindak dosa niku pengaruh kepada ilmu? Imam Malik bin Anas, ya, Imam Malik niku gurune Imam Syafi'i. Ya, Imam Syafi'i niku napa nate ajeng nderek pengajian Imam Malik nek jaman riyen niku jenenge wong sekolah niku kalih ulama langsung ngoten niku. Tapi kudu bayar. Ya. Lah gandeng Imam Syafi'i niku mboten mati sugih. Gitu. Niku nggur mider ana, mider ini. Mider ana, mider ini ngoten niku. Lah Imam Malik kan curiga. Wong iki pengen ngaji apa ora, nggur midar mawon. Lah, akhirnya bareng pun rampung pengajian, Imam Malik ndangu, "Mas, pinarak mriki. Jenengan asmane sinten?" "Kula Muhammad bin Idris." "Oh nggih. Ora to Mas, jenengan iki pengen melu pengajian napa mboten? Pengajian kok nggur midar ae." "Nggih, kula jane pengen ning mboten duwe dhuwit mboten duwe sangu." "Yes, ngene sik. Saiki mau midar ana rene mau entuk-entukane apa? Coba critakno." Akhirnya Imam Syafi'i, ya nama kecilnya Muhammad bin Idris, niku wau dicek. "Ayo sebutno sing mbok rungokke lehmu midar wau."
maka beliau menyebut semua hadis yang dibaca oleh Imam Malik dari pertama sampai selesai apal kabeh, Pak. Kalau nggur mitrono, mitrono. Niku saking pintere, Pak. Mula Imam Malik gumun, wong kok pintere kaya ngene. Niku enten mboten kira-kira wong jamaah pengajian sing nggur midar niku apal ngoten. Oh sing teko ae mboten apal-apal midar tok. Lha gitu. Oh sing teko lenggah dikai snack ae mboten sing nyantol. Oh malah midar. Saking gumune Imam Malik niku. Walah, iki wong pinter iki. Ini aro annallaha qad a'taka nuran. Sesungguhnya aku melihat pada dirimu Allah berikan cahaya. Fala tudfiha bidul matil maksiyah. Jangan kamu padamkan cahaya Allah itu dengan kemaksiatan. Wes Imam Syafi'i, jenengan ampun kathah tumindak dosa. Niki Gusti Allah nembe maringi cahaya yaitu ilmu. Anda dimudahkan menerima ilmu. Nah niku mau. Mila salah satu napa akibat tiyang niku tumindak dosa. Napa dosanipun kathah saged menghalangi seseorang dari ilmu. Niki. Nggih. Salajengipun wa ummul amani as-sabru. Induknya cita-cita adalah kesabaran. Kula yakin Bapak Ibu panjenengan ingkang rawuh sami kagungan cita-cita, duwe gayuhan. Gayuhane neka-neka. Biyen nalika sekolah TK ya takoki cita-citane apa? Napa Pak Depen, Pak? Cita-citane apa jenengan? Dokter, nggih palani yo, pengen dadi dokter, pengen dadi pilot, mboten tahu ceritane nek pengen dadi guru mboten enten. Nggih, pengen dadi dokter ngoten. Nah, semuanya punya cita-cita. Lah, cita-cita niku enten cita-cita donya, enten cita-cita akhirat. Nek wong sepuh-sepuh niki cita-citane mesti akhirat kabeh. Wow, pengen munggah swarga, pengen entuk syafaat Nabi. Niku kan cita-cita saya. Tapi kedah dipun emot bilih tiyang ingkang pengen gayuh cita-cita niku mesti enten halangane, enten rintangane, gitu, enten ujiane. Nggih, mboten enten tiyang ibadah kok mulus, kabeh penak kabeh, ibadah wayang ibadah semangat, mboten enten. Mesti enten rintangane, mesti enten halangane. Justru rintangan halangan itu bagian dari cara kita memperbanyak amal soleh. Mboten enten pengajian kok penak terus, sing isi rawuh terus, materinya anyar terus, gayeng terus nggih mboten. Nggih kala-kala diparingi jawah gitu, kayak udan itu sama angkat. Ini ujian gitu. Nah, awak ting greges gitu, masuk angin gini ku bagian dari ujian. Maka kuncinya adalah as-sabru gitu. Kangge gayuh cita-cita kala wau gitu, kuncine as-sabru, kedah sabar gitu. Kula pun nate matur. Ya, kula pun nate matur, tingkatan tiyang anggenipun ngadepi nggih susah ya apa anggenipun ngadepi gesang wonten alam donya sing sok nyenengke sok susah niku. Al insanu ya fi izail musibati ala arba'i maratib. Manusia itu ketika menghadapi kesulitan hidup itu terbagi menjadi 4 tingkatan. Nggih. Tingkatan yang pertama al-jazi, orang yang senantiasa marah ketika menemukan sesuatu yang tidak menyenangkan. Pokoknya mboten terima, mboten beneran muring, mboten beneran nesu, mboten beneran maido, gersula, sambat. Niku, gitu. Niku pertama. Karena hidup kita tidak selalu menyenangkan hati kita. Mboten mesti selaras dengan hati kita. Satu. Yang kedua, tingkatan yang kedua, nampi ujian niku ditampi kanthi sabar. Sabar, tiang sabar niku asline yo mboten trima asline ning diampet. Nah, atine mboten trima ning ngampet, mboten ngucapke ucapan ingkang kotor, mboten maido, mboten nesu, mboten napa-napa nggih. Pokoke ngampet. Nah niku tiyang sabar. Nomor 3 inggih menika ridho. Ridho niku tiyang ingkang mboten bedake antarane nikmat kalih musibah. Niki yo angel. Diparingi nikmat, musibah padha mesem guyune. Niki yo angel. Nomor terakhir paling inggil nggih menika
syukur diparingi musibah ingkang boten keremenaken syukur alhamdulillah. Lho, diparingi musibah kok alhamdulillah. Awit piyambakipun saged mirsani tiyang sanes ingkang nampi ujian ingkang langkung abot. Walah, ternyata kono luwih tele-tele tinimbang awake dhewe. Mula alhamdulillah niki. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, mila Kanjeng Nabi sampun ngemutaken al ummahatu arbaatun ya. Induknya semua urusan itu ada 4. Monggo dipun dadosaken cepengan kita. Ummul adwiyati hiya qillatul akli. Induknya obat adalah sedikit makan. Induknya adab adalah sedikit bicara. Induknya ibadah adalah sedikit dosa. Dan induknya cita-cita adalah sabar atas cita-cita itu. Mugi-mugi nambahi pangertosan lan semangat ingin kita ibadah. Kathah lepat nyuwun pangapunten. Monggo sareng-sareng kita tutup kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.